ngudusi manuk. Banyu gak angel wong ngene. Wis ketiga kalimate nganti ya sabar ya Nuk, kowe nganti banyune glokete sak impite lah. Wis diwet-wet ning ngombe tok dilati wae. Aja akeh ya. Haus. Mas, Ngapain kau milih? Hai kita. Jan kentaan banyu kasatane. Ada perlu apa Mbak Dita? Arep nunut adus, Mas. Notatus. Ayo silakan. Neng anu disiape sik. Wah beres. Aku kok gak nek kon nimbo. Beres nggonku ki otomatis ya dingetke krane langsung milih banyune kok. Apa meneh? Mas. Atus wong ayu. Yo ge wis dicepakno sik. Ayo to kok mlebu wae kok. Bojoku wes. ning jero dasare tenang wae to aku wis santai gitu loh. Yo. Bojoku ning jero. Aku nunut adus iki. Ya. Oleh iki. Oleh kok. Ya.